Janing Kampung Ramadan sing ngancani warga Sidoarjo saksuwene 16 dino bengi iki resmi ditutup. Ya apa mlakune penutupan iku iki on repotane reporter JTV Caayul Andim. Yo derek tak repono teko Kampung Ramadan sing digelar JTV iki nanggone parkiran Gor Delta Sidoarjo derek. Bengi iki wis mari ditutup Kampung Ramadan sing wis digelar akeh suwene 16 hari derek. Mulai tanggal 8 wingi ambek sampai tanggal 23 bengi iki derek Maret iki. Dan iki mau wis mari ditutup penutupan Kampung Ramadan derek sing dimeriano ambek orkes New Monata Sodik ambek Jihan Audi derek sing ngramekno iku mau penutupane Kampung Ramadan derek. Akeh harapan sing dipengino warga Surabaya, warga Sidoarjo dan sekitar iki mau sing teko nanggone Kampung Ramadan penutupan iki pengen nyeksekno penutupan Kampung Ramadan iki mulai jam 6 mau sampai bengi iki pengunjung terus berdatangan nanggone Kampung Ramadan sing ono nanggone parkiran Gor Delta Sidoarjo iki derek. Dan aku mau wis sempet bincang-bincang ambek pengunjung sing jenenge Pak Rudi mau ngomong harapane nanggone Kampung Ramadan iki yo terus digelar derek ben karena Kampung Ramadan iki yo bantu ambek warga-warga apa pengunjung masyarakat sing warga Sidoarjo dhewe sing pengen tuku oleh-oleh apa tuku keperluan lebaran derek sing ono nanggone Kampung Ramadan iki. Ono akeh puluhan setan sing dodolan nang Kampung Ramadan iki derek. Dan bengi iki sampai jam 23 nanti wis akan ditutup Kampung Ramadan. Mek ono sing kesempatan sampai bengi iki wis iso teko dan tuku oleh-oleh gawe lebaran derek. Kaya iki wis tak repotno kembali nang studio. Terus nang repotane Cak Andim,